Kediri, owner dari Mayangkara. Siapa dia? Niken. Siapa dia? Aku ning kene ya buruh, Pak, sing duwe iki lho. Niken ngoten nggih? Yo. Kita panggilkan, siapa dia? Beri tepuk tangan yang meriah. Ada Niken Salindri. Suarane. Suara apa suara iso kaya ngono kuwi. Menghayati ya nah ya. Itu tadi baru permulaan Mas Bambang. Jek awalnya kaya ngene. Itu tadi masih hal yang sepele. Wah, dia. Lagu-lagu kayak gitu itu menurutku itu kurang Kurang piye ngono? Iya. Percaya suarane jan Lagu yang berbobot, Mas. kaya to. Kayak to, Mas nadane, Mas. Iki mah kan sepele. Iki mah sepele. Lagu sepele, lagu paling gampang, lagu menurut Mbak Niken itu paling mudah. Yo. Mas nadane, Mas. C. C Mas, WC Mas, nadane W yang C Mas. Rungokno, Mas. Oke, tak kok. Rungokno ya. Ini menurutku lagu yang paling mengerikan. Wah, iki aja ngeden-ngeden. Paling mengerikan, nada paling terekstrim. Wah, iki. Monggo Bapak Ibu mungkin siap-siap nggih. Ya. Sapira, Mas? Alah. Nada ekstrim Bapak Ibu. Ini baru A. A saja sudah ekstrim. Lah yo A iso merinding aku no. A sudah merinding loh seluruh badan dia toh? Ora iki merindingku seneng kok mergo. Ya, ginandangi sing wae. Wis sudah ndak. Sudah. Pemanasan. Oh, pemanasan. Tepuk tangannya mana ibu-ibu? Biar kita ada semangat. Mergo nadane ekstrim Bapak Ibu. Ya. Tahu Mas Musatun tahu ya Mas? Yo. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sadar. Golek pangan. Duit sehat. Lagu ekstrim. Biar bledos nih sirahmu. Nyapa. Masa nyanyi aku iki katakan kowe iki jane menggok apa piye? Itu tadi yang dinamakan kreasi. Kreasi omongnya lek pilek ngono dadak aku nada ekstrim aku iki kanta Lah ekstrimnya yo ning kono kuwi, Mas. engko lek metu tenang ya dijaga kowe sing apik nada ekstrim masa wis malah mbok mik to. Ya kuwi lagu ekstrim. Wong mek apa ngono kuwi? Dayo. Niken Salindri kok. Lah yo lagune mek ngono. Iya. Yo sak gegake sing rada wah ngono ya Wis Mas. terotno lagu apa Wis Mbak? khusus malam hari ini. Malam hari ini kita ada di Ponorogo. Ngawur Ponorogo mambengi. Oh, Ini di Pindanggon. Oh iya. Pindangan. Malam hari ini ada di Ngancar Kediri, Mas. Ya. Kita harus menampilkan spektakuler. Ya no Kediri. Mergo Kediri iki tanah kelahiran kita, Mas. Oh. Jadi kita itu harus menampilkan lain daripada yang lain. Iya. Malam hari ini kita harus profesional. Oke. Karena besok kita sudah tidak ada di sini. Ya mesti wong tanggapane mung iki tok kok sesuk rene nyapa. Ya maksudnya somben ben ditanggap meneh. Oh, amin. Tahun ngarep Ngancar ben ditanggap meneh Niken Salindri dan juga Mayangkara ya ta Mas. Amin, ya. Iki ning kene iki adewe wis ora peng pisan to. Wah, bola-bali. Bola-bali. Wah, wong kene iki lek karo Mayangkara wis kaya dulur. Kaya batih ya ta? Apa meneh iki pas dinane malam Minggu, kabeh pungon, kabeh melekan, sowan ana daleme Bu Sri kalian Pak Tembus sak keluarga. Nah, iki sing duwe omah, Ya, Mas. ya. Duwe ilmu. Ilmu apa no? Tembus pandang. Loh. Wah, lah kok iso tembus pandang? Ya Pak Tembus. Loh, ngene lho. Maksudnya ora kok tembus pandang bisa Wah, sampean ora ngerti, Mas. Aku ndemo ning kono ta, pas make up to. Iya, pas Lah make kok up. mbek Pak Tembus sih, wah ya Allah, aku Diapane? dipijeti, Mas. Sampean dipijeti. Aku dipijeti. Dipijeti mripate apa? Ora no. Apa? Dipijeti sikil, tangan ya ta. Ndek mau ngerti gak Mas sikilku sisian. Lah iya to, sikil kok iso Sikilku sisian. sisian. Terus? Terus dikretek-kretek karo Pak Tembus to. Ceklek. Ora, ora.
Lah kok mari. Heeh. kenceng nek. Kenceng alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus tanganku barang mau kan sempet apa kayak pegelinu gitu Pegelinu. toh. Terus dikretek-kretek ngono, sak sirahku kretek-kretek ngono. Mari. Mari Mas. Heeh. luar biasa, Ya mau Pak. ayah soleh barang ya ngono. Wah, dikretek-kretek barang balik, Nduk. Barang balik. Sing retek-retek piye iki? Lah nang ngebanteran wonge gak gelem lemes kok. Iya, ngono kuwi sing lemah. Heeh, wayahe Toh. dipijeki kudune lemes. Lemah. Kita doakan buat Pak Tembus. Pak Tembus dan juga Bu Sri sekeluarga besar semoga sehat selalu panjang Amin, umurnya. amin, amin. Semoga rezekinya banyak. Amin. Dan buat warga masyarakat yang ada di Ngancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Gak diamini mulai aku ki kok. Kalem. Mau aku wis banyol nyotros kayak gitu ora kesel Mas Iya, Lomi. sabar. Innallaha ma'asabirin ya nak ya. Sabar ya. Engko lek sampean kok lek lambene linu terus diplutir karo Pak Tembus. Ayo. Dadi mencele ning kene. Lah iya engko terus lambemu pindah ning moto ora. Lah engko lek lambene pindah ning kene ndak Iya. koyo lambe ketek ya. Iya. Malam minggu, malam yang panjang. Malam Asyik. yang panjang kita di sini. Mayangkara ada di sini, ada di sini tiga piring. Poket mau pangga Kediri. Gonge kebanteran iki gonge. Gonge kedawan. Sono aja nggih dolanan, Mas. Sono aja nggih dolanan, nggih. Bar kono kok pindah rene, ngelirono lho. Sono aja mbok pluntir kabeh. Cek cilik wis belajar ngerokok. Lah ya cilik rono. Kuwi lho aja mbok senggol. Raja rono sampean ku lho gegermu nyenggol kuwi lho. Diomongi pengen dolanan rono rene. Lah pindah rono. Lah dalah. Wi pakmu lho ngono. Lah kok wajahnya persis kayak cilikane dia. Sesuk mbok digaweni sarung apa celana to, Nok? Masa bapakmu mbok kaya kathok renang Adidas. Ora ya memang wonge dhewe sing milih, Iya. takon salin batik. Iya. Nggih celana sing sopan ora gelem njaluk ngono. Sabar. Malam Minggu, malam yang indah, malam yang indah kita di Ngancar. Nangga campur sari mayangkara. Mugi-mugi Pak Tembus rezekine lancar. Pak Tembus ganteng sekali, ganteng sekali. Bu Sri, karo Bu Sri. Kata-katane Iki tapi ya diculne ora kok kata-katane. kata-katane dibenakne sik. Benane sih. Piye mau? Malah Pak Tembus ganteng sekali, ganteng sekali. Bojone Bu Sri. kok duduk Bu Sri ki anake masa Pak Tembus kaji karo anake. Beh, bocah iki. Ngene lho. Apa tuman to? Wong bapak rabi karo anak. Ngene. Acara wengi iki tak duduhi ben sampean genah, ya. Dadi Dadi wengi iki ya to. Ya. Iki ana daleme Bu Sri. Bu Sri kuwi putri keempat dari Pak Tembus. Lah Pak Tembus mempunyai 4 anak. 4 anak. Ya iki ana ragile daleme kene. Lah tasyakuran bengi iki terkhusus dan dihadiahkan oleh Pak Yasin dan Bu Sri untuk Pak Tembus sekeluarga. Oh. Orang kok Pak Tembus rabi karo Bu Sri. Berarti bojone Bu Sri Pak Yasin. Pak Yasin. Pak Yasin, Bapak Yasin berarti ndek bapak jenenge Pak Tembus. Lah Pak Tembus apane Pak Yasin? Loh, Bapake. bapake. Lah bapake Pak Tembus? Aku rong petuk mau sale. Iya iya. Mek Pak Tembus tok. Malam ini malam Ih, nadamu iki lho. Malam ini malam yang panjang. Malam. Sing buat nonton Mayangkara. Mayangkara indah sekali. Mayangkara banyak kreasi. Mayangkara ada di sini di desa Sumber Gempol Ngancar. Sumber Gempol patake sigar. Rejo Mulya Njabon. Cuge waras Ngancar. Di Sumber Gempol. Gempol ya wong gempol sirahe wong. Di Rejo Mulya
jabon sugih waras ngancar. Sumber Pangan gempol. Astaga. Rejo Mulya. Iya. Sik tak iki ngapane. Rejo Mulya jabon. Rejo Mulya jambon sugih waras. Iki desa kok komplit banget. Dalu niki kabeh diparingi waras supaya bisa nonton Mayangkara. Ora gathuk ora apa-apa ya Mas. Ora apa-apa, penting muni. Penting muni, Ya. penting pas nadane Iya, ya. iya toh. Sementing ya toh. Iya, heeh. Terus apa neh sing didongakne? Ya Busri. Busri. Busri Rahayu. Hah? Busri Rahayu karo Pak Yasin. Busri Rahayu karo Pak Yasin. Heeh. Busri galak solat. Ae lunjak. Wih buta galak. Lah ya Busri kaya buta. Buta. Lah sampean ngomong ngono nyapa? Maksudku nggih nadane buta galak kan ya kenek ngono lho. Busri ayu ngono. Oh iya. Busri ayu solae lunjak katoke blorot. Wes kene. Wis ora tekan gon ngono. Ngene lho. Busri Rahayu kalian Pak Pak Yasin semoga tansah pinaringan bagya mulya, Amin, amin. tansah pinaringan tentrem rahayu. Iya, amin. Lan ugi masyarakat tengancar mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang umurnya. Amin. Rezeki yang banyak. Kok ra diamini to Pak Bu ya Allah. Dibaten no, kene iki piantune iki menengan. Dadi ndongae ora kudu amine beyanter Nek gak enek gregete Mas. Ya tamangane tamon-tamangane. Kene gregete. Iya, tamangane sik. Sabar. Iya, tamangane sik. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Mengke lek nduk nikah ndongakne jenengan amin nggih. Amargi nduk nikah niku nggih ngapunten nggih ta. Dadi anggenipun dalu menika ndongakne jenengan ku kedah diamini. Mengke lek mboten diamini mergi nduk nikah niku nggih ta. Nah, ngoten nggih. Bapak Ibu wis ta. Nggih, lho ini kan gendeng asine nggih. Ora, kentir asine. Oh ngono. Ora. Lah ngene-ngene nyapa? Iki lho benakne blangkonku iki lho. Benakne blangkon. Ngapunten Bu nggih, Mbak Niken sok ngapunten. Nduk Niken wis wah piantune ora. Ngomong elek lemu jembrot. Ora, aku apa muni lemu ora. Aku ora muni lemu. Ini kan nganggote. Ora, wong cantike kaya we ora. Wong cantike kaya delan bodine. Bodine Niken sawangen bayah jan kaya botol Yakult. Botol Yakult ki lek cilik. Iya. Cantik aku mah. Galon iki ngono. Malah gede. Iya, ngaturke tetembangan. Ngaturke tetembangan. Engko bar ngaturke tetembangan persiapan untuk keluarga naik di atas pang. Omong ngono. Iya, piye. Keluargane kudu nggawa dompet siji-siji. Oh iya. Anu nyuwun sewu. Pak Tembus, Bu Sri kali Pak Yasin. Aja deh aku mau ndek utang Pak Tembus ya. Lho lah iya kowe pijet terus bayar ngono. Oh, apa enak men. Memang pijet ngarep apa kita? Karo heeh. Aja mbok sandeni Mas kable, soalnya rada tekangan. Angel dodol ngono. Iya, nyanyi satu lagu sih ya. Ya, kita nyanyi satu lagu dulu Iya, ya. diparing apa sembarang ngurung ono. Iki jane mah keluarga minta engko ben Apa? iki nok. Apa itu? Permintaan 1001 ayang-ayang dalan tembus hujan ningsih. Oh, Pak Tembus duwe dalan dadi dalan tembus. Judule patrah iki. Dalane Pak Tembus dadi kenangan. Dalan sing Lho, kan emang ngono. Dalan tembus dadi kenangan. Cemoro sewu sarangan. Pak Tembus ning kono karo pijetan. Karo sapa? Bu. Pak Tembus. Iya. Saman minum dulu sih nang. Ambekane minum ya ampun. Kamu perhatian sekali sih sama aku. Aku kurang elek piye karo sampeyan Bajal. Elek banget. Iki lho ngombene. Iki mau ya. Duduk. Minummu. Ndek ngombene. Kayak Mas. Iki. Minumnya aku sing utuh. Sini tayang tepsi capek cekali. Oh anak-anak mimik. Enak dah seger dah. Mimik.
Mi. Nene. Ora aku mbok sembur ra iku. Ngene sing anyar. Nyanya. Dikanjumukne malah diombe dhewe kok. Iki nyar iki baru. Iki. Yo lah mbok combor ngono no. Yo ngelak tenan ya, Cek. Sudah? Alhamdulillah sudah. Ya. Monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan. Ya. Bu Sri Rahayu, Pak Dan juga Yasin Pak kalian Tembus. Pak Tembus. Monggo kula aturi minggah wonten pepanggungan. Tok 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 tok. Monggo Pak Yasin, Bu Sri Rahayu, ugi Pak Tembus. Kalian Kang Garwa, ugi Kang Putra. Obengi kemen-demen apa piye ya jane? Pak Eko wis kagungan putra. Putrane si Ande. Duduk kuwi. Masa Pak Eko duwe putra ande lumut ora itu. Pak Eko wis kagungan putra. Tro. Lawe ngelih. Coba Ndok berdiri bersanding dengan Pak. Mau apa ning kene ya? Nyawa bokong seno. Bu Tembus sana. Ajak berdiri. Kana. Iki Bu Tembus. Ya. Niki Bu Tembus. Iya. Berarti celokane butem. Kok butem piye to? Butem Yo. tem. Bumbus. Bumbus. Iya. Bumbus ngeten nggih. Ya nak. Bumbus patem. Kowe engko panggang mbok dolanan kualat. Piyantun Pak Tembus keluarga iki disubya-subya lho. Anggone luar biasa. Luar biasa. Belum wis doklek-klek kowe ora dibalekne nah belum ngene terus piye. Wah, aku mau dipluntir-pluntir ini, Mas. Sikilku lemes nduk Nduk. Nggih. Sugeng dalu Pak Tembus. Nggih, sugeng dalu Pak Tem. Walah ngono. Nggih. Nggih. Pripun Pak Dalu menika remen apa remen Pak Tembus? Remen nggih. Alhamdulillah. Sak menika sampun puas napa dereng Pak Tembus? Dereng danten kok dereng. Gak sido ya. Gak sido. Dereng danten. Pak Tembus ini mengikuti Mayangkara. Ngono lho. Dereng nggih, Pak. Dereng. Tapi sampun bahagia. Sampune sampun. Oh, nggih, sampun Dereng bahagia. tuntas niki. Oh, nggih, dereng tuntas. Dereng tuntas. Nggih, Kowe arep dereng tuntas. jane nggih pun tuntas lah Pak. Nggih, sampun pun lunas nggih. Iya. Pripun Pak Dalu menika luar biasa Pak. Ingkang paring Niku donga. sedaya yang ngefan jenengan sedaya lho, Pak. Nggih. Nggih. Ora kok ngepen. Bengi iki nyekseni ya ta, mirsani, ndonga bareng, tirakatan bareng ndongakne Pak Tembus sak keluarga. Wong sakmene mbane iki lho. Pengajian. Lho, campur sari kok pengajian. Ndongakne bareng-bareng iki pengajian. Ora apeh kok ndongakne iku terus pengajian. Ya wis ora. menawa. Ngono lho. Pak Tembus wonten sepatah dua patah kata, Pak? Mboten, panu perwakilannya Pak Eko. Oh. Nah, Niki ta Pak Eka. Ya. Niki Pak Eka. gondelin apa to Pak niku? Oh sabuk nggih. Lah iki delokane Pak Ek. Pak Ek saya Pak. Pak Ek nggih Pak Ek. Ya. Monggo Pak. Perwakilan saking keluarga no. Nggih. Ya, monggo Pak monggo. Ek, monggo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Hadirin wal hadirat ingkang kula hormataken, saderengipun monggo kita mensyukur dumateng ngarsanipun Allah taala ingkang sampun paring kegiatan so kesehatan dumateng kita sedaya sehingga kita saged hamirsani campur sari mayangkara ingkang dipun pimpin kalian Mbak Niken Salindri. Mugi-mugi pepanggihan ing dalem menika muga manfaat barokah dumateng kita sedaya. Amin. Kaping kalipun shalawat salam Allah mugi katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Panjenenganipun Nabi akhir zaman ingkang asta syafaat wonten yaumil kiamah. Mugi kita sedaya angsal syafaatipun. Hadirin cekak aos kemawon. Nggih. Mewakili keluarga Pak Tembus ngaturaken gunging panuwun dumateng panjenengan sedaya sampun kroyo-royo rawuh sing YouTuber mulai dari Kediri sampai lintunipun rawuh dugi mriki. Ugi niku ternyata enten tangga kula. Pak Busindene niku. Mbak Busindene. Nggih, sing pundi, Pak? Tulungagung. Oh, Tulungagung niki Tangga ternyata. Tulungagung. Mbak Putri. Nggih. Mbak Putri. Mbak Menik, Maning. Oh, Maning. Menik. Niku tangga lek Mbak Putri pundi? Munut. Nah, Nggih, kula Munut. gondang. Ya saya mening napa? Mbak Mening nggih. Maning. Mbak Maning Munut kula gondang nggih. Nggih. Ing mriki ngaturaken gunging panuwun sedaya malih dumateng panjenengan atas rawuhipun ugi khususipun dumateng tim Mayangkara Grup Mbak Niken Salindri ingkang sampun paring hiburan dumateng masyarakat mriki. Pramila saking menika kula susulih saking keluarga mobil enten kekirangan, kekilafan kula nyuwun ngapunten ingkang sak kathahipun dumateng panjenengan sedaya. Sami, Pak. Ingkang salajengipun hadirin kula nyuwun Idiyah Fatihah pareng nggih. Nggih. Niki kakhususaken dumateng arwah sucinipun Ibu Suni, mugi-mugi arwahipun katampi dening Gusti Allah taala, dipun ngapunten dosanipun, dipun tampi amal sanipun. Al-Fatihah. Ya, matur suwun sanget, bahwa bilih makaten saking kaula kirang langkung nyuwun ngapunten ingkang sakeranipun. Kita akhiri akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ngamirsani Niken Salindri Mayangkara Group. Matur suwun. Dok, anak sing pucet, Dok. Coba. Sandingmu. Ndi? Nah. Wong bibiran wis kandel era. Ya itu Bu Sri, terus sebelahnya Pak Yasin. Walah, iki Mbak Sri iki. Iya. Sampeyan ngomong babu-babu. Kok babu Ojo piye? Bu. Lah piye? Wong sik muda, Mbak. Iki Mbak Sri. Oh, ngono. Ket mau aku manggil Mbak ya, Mbak. Mbak Iya, Sri. wes, aku Lah nyeluk iki Mbak Butem. Kowe engko lek tak kuat. Pak Tembus karo Bu Tembus. Lah iki kan Mbak Sri karo Mas Yasin. Heeh, terus sebelahnya Pak Kan Eko. kudu enek bedane. Iya, iya. Sampeyan sing salah malah ngirane malah tak kira ki nek apa jenenge istrine nyonyahe Pak Tembus iki lek Bu Sri. Lah yo aku piye lho jane lho ya Nan. Lah iya kudune ngono ya Nak ya. Wes. Wes. Ndang, Terus ini Mbak. request apa? Minta Request apa? apa? Minta lagu apa? Mumpung ketemu Niken kali itu. Sewu siji yang mana? Nganti ana anak wani marang Marang garwa. Wong tuwa garwa. Wong tuwa. Na Wih, na na na. Aku lek nyanyi kuwi gak kuat aku, Mas. Lah nyapa to, Nak? Gak kuat tenan. Mas. Apa nyapa? Gak kuat aku liriknya, Mas. Lah gak kok disalahne. Gak kuat soalnya aku gak apa. Lah halah. Kaya ngopo kaya. Lintune niku. Ya kok ben diaturi karo kanca-kanca. Anyang-anyangan nggih pipis. Kuwi anyang-anyangan. Anyang-anyang sing yo tiba-tiba kuwi lho. Tiba-tibane nyan moro. Mbake nyuwun ayang-ayang. Lah, ya, Nek Mas Yasin apa, Mas? Bujane sih. Bujane sih. Sik to aku nawani Mas Yasin sampe terus. Kalem. Sik. Sabar. Ya. Heeh. Mbak Sri nyuwun ayang-ayang nek Mas Yasin apa, Mas?
Pujaning sewu ya padha berarti. Nek bapake kok Hampir sawit. sampun gambir sawit Mbak. Ibu Butem napa? Weh, kok panggal? Ngunut. Kok ngunut? Oh, manut. Manut kok ngunut. Pak Tembus. Napa, Pak? Pun bijet mawon ya, Pak. Bocah kowe. Napa, Pak? Podang kuning. Wah, podang kuning cosok. Esuk Ane ngomah wis ora krasa. Pak Tembus beksa kersa. Nggih. Wis ah. Aku jane yo gak kuat Mas lek nyanyi podang kuning. Lah nyapone. Kerontor-rontor. Weh, nyanyi podang kuning ayang-ayang. Kerontor-rontor enak. Iya, kerontor-rontor. Sing gare lagu gak kerontor-rontor apa? Kene. Aduh, aduh. Penyanyi Bisa kondang. nyanyi ya lho, Mas. Sampeyan iki artis kondang penyanyi kok malah ora nyanyi ya. Wis Ya. sing dhisik sing mbok pinangkani bujane sik. Ayang-ayang campur podang kuning. Ya ora iso no, Bro. Tapi, Dewe-dewe. Ya dewe-dewe. Ayang-ayang sih. Ayo ayang-ayang. Di sini joget bareng ya. Pak, ayang-ayang mengke ditayipne jenengan beksa nggih, Pak. Ayang-ayang. Ayo Mbak Sri, kita nyanyi bareng-bareng. Mbak Ya. Sri nyanyi ya, Mbak. Oke. Nyanyi apa? Medun lek ra ninggali ngisi-ngisini. Lho, Ora ya. Ya apa Mas, ketlonyor lho Mas. no, gak boleh gitu. Seniman ki saru, yen to Ya, nuwun ngene saru. Gak boleh gitu ya. Ya. Diparingi ditampani. Gak diparingi. Dinteni. Boten gojek, wis dilunang. Lah iya, wis lunas. Ya, Aku tanya. cek ndek utang karo Pak Tembus Lah, gak iya. penak. Mboten Bang. Mengke ampun supe Pak nggih, niki tasik kagungan utang kalian jenengan. Karo sing linggo barang iki lho tarian. Podang kuning 500.000 nggih Pak, dadi pun lunas nggih Pak. Anu, jane suaramu iki krungu ora ya? Hah? Musike iki jane krungu Wis ora? buanteri jane no. Buanter. Mbah iki nek wong Lah, yo, 5 do ngene kan. Gelenge ora. Anu to latihan damel Agustusan benjing to niki. Nggih. Mane bisa Aku ki wis ngene-ngene lho Mas. Aku ya wis ngene. Bengok-bengok lho. Musike yo deng Ya deng Pak, deng. penari latare nek aku nyanyi sampai batin loh Mas. Nyabatin. Jane nanggap Mayangkara iki apa nyesel apa piye? makanya. Apa kelarangan? Apa kurang piye? Kok Perasaan ya wae dhewe ya lah ya. Musike koyo ngono puwe enake sing nyanyi niki kan Salindri. Guyu Artis cilik. endak lho, Mas. Guyu ora Mas. ndak lho Mas. Anu gerah wajah. Mboten nggih jane nggih. Aku sampai ndak penak lho Mas. Malah ibuke nangis sih lho. Nah nangis sih. Bu tembus nangis sih nak. Gitu Bu. Nggih kentinge napa, Bu? Mboten sisa diketu. Sampai tuh pemboten boten ah. Kula namung gojek. Nggih, napa to wis gak guyone aku. Sampai engko. Nggih ya ora. Meneng ae aku. Ya adek kok pokoke meneng ae. Oh, meneng ae wis. Menyesuaikan tuan rumah. Heeh. Nek tuan rumah menteng ade ya. Heeh. Sampai engko ada gak usah nyele Mas. Iya. Meneng ae. Ya ora ngono nggih. Memang keluarga beliau itu Heeh, keluarga yang alus. wibawa no. Wibawa. Wong iki ketok wibawa kuwi antara wibawa karbitan utawa Enek wibawa wibawa asli. tukang kendang cuwili. Kuwi Pak Bowo gurumu. Duduk wibawa maksudnya berwibawa. Orang itu berwibawa ada yang karbitan, tegese karbitan ki gawe-gawe, enek sing asli ya beliau-beliau ini. Iya. Ketok lihat gagah dikon piye-piye panggah meneng, kok piye-piye meneng kon joget meneng. Inilah piantun yang nyungkani. Nyungkani. Tepuk tangan buat keluarga besar Bapak Tembus dan juga Bu Sri dan juga Pak Yasin. Pak Eko melok-melok ae. Loh, nyapa toh? Lah meneng ae asine Pak Eko gak betah lho ket Pak Eko mah yo ngene ngono. jan. Aku wis ngene to Pak Eko arep ngene. Kasih to. Pak Eko asine ngempet. Ngempet toh. Pak jenengan nek pengen joget nanggap piyambak Pak. Ya so timbalanin tulung agung. Oh iya. Amin. Nggih, matur sembah Matur nuwun nuwun. Pak Tembus Butem. Sehat selalu. Nggih, kalih Kok Mbak sapa? Sri, Mas Yasin, Pak Eko matur Salim sembah riyen, nuwun. Pak, salim riyen Nggih. toh. Nah. Matur sembah nuwun nggih. Salime Ibu. nang siji-siji. Nggih. Suwun, Bu. Mbak pun to mboten usah mikir sawer mboten. Halah. Kula yang mboten. Halah. Sampun to mboten, Mbak? Mboten Mas to. Pun kula Mboten. yang mboten usah diparingi mboten napa-napa. Mboten Nggih. nok ngatong. Mbak Sri. Sampun mboten usah pun to. Mbak Sri. Mbak Sri. Mboten sampun. No, Mboten to? ya wis rasa mbok celui. Mbak Sri. Mbak Sri. Aja nak kene-kene. Luar biasa sekali keluarga Pak Ora Tembus. jenenge ngati-ngati. Iya. Takon ngati-ngati Mbak Sri. Heeh, sebabnya
Kok kon ngati-ngati. Kok ceblok. Ya, iki ana pamundutan Ah. dari Bapak Juri RW 01 minta gending podang kuning. Oh ya, Mau Pak Tembus. Bapak Tembus ya podang kuning. Nah, iki enek bebungae nok. Heeh, alhamdulillah. Kon nyusuki 98, Bro. Dari 2000 no Mas. 2000 didem ra kena iki, Mas. Ora nyong diparingi. Podang kuning. Sampean dhewe apa dikancani? Anu Mas, jarene podang kuningnya enek prahmene. Piye? Prahmene Sri Huning. Lah yo ora enek. Kok podang kuning kok Waktu Sri slendro Huning? songone kok. Iya, sama ditemenin apa sendiri? Sendiri. Sendiri. Tinggi versi apa? Tayub, langgam, dorse. Versi langgam terus engko gek di langgamne. Iya, cah kaya ngono kuwi. Apa? Anake sapa iki? Lho, adikmu kok anake sapa iki? Adikmu. Nyun sewu Mas nggih, pampun ganggu Mbak Nikan Mas kowe lha nyanyi lah kok iki nyuting-nyuting kok ngisor to, kurang ajar. Ya, ditabuhi nak. Ya, podang kuning dipun aturaken ya, Nak. Iya. Cimu nyapot to jane lek ra ngono kuwi. Ya. Ya. Bahwa Niken Salindri kuwi langgam campur sarioke, lagu dangdut ya iso, lagu pop iso, kabeh lagu sembarang iso. Kabeh kebrebeken suarane Niken Salindri. Dijogo ya Nak ya. Ya masa mek ngene tok Iya, lah kudu piye? Ya, makasih Mas. Iya Mas, makasih Ya, Mas. iki sing tresnani sampeyan sakmene mbane no. Iya sayang. Tangeh lamun. Makasih. Iya. Mbak terus sayang kok. Tangeh lamun nek wong ora tresno karo sampean kaya ngene iki oke ora mungkin. Itu mergo ki sayang karo sampean. Penasaran Mas, biasanya nonton neng TikTok TikTok, berbeki iya. lewat YouTube kaya apa tau wajah Niken Salindri wae. Nyatane mana sing Nyatane rasani. ayu banget. Ayu tenan. Ayu Bocah iki banget. ora kaya sing ning panggung ya halus, bocah Halus. santun. Iya, Hanya di lemah panggung lembut. saking lembute didemek ora iso no. Saking halus ya ora. Ya dipinangkani lagune. Pinangkani Isih ana lagu wektu. maneh, ya. Iki ana pamundutan mau 1001. Ya Ya, toh. hayang tadi Hayangnya sudah. sampun dalang tembus arep pujaning sih. Ya, saya nanti satu mboko satu harus dipinangkani, orang kudu kabeh dipinangkani. Sing Iya. penting Nata. ya. Niki ibu-ibu sampun ngantuk napa dereng Ibu? Sampun ngantuk napa dereng? Lho. Dereng, tasik semangat napa mboten? Asik. Nyuwun lagu sing halus napa sing kasar? Nyuwun lagu sing halus napa sing kasar? Kasar. Lagu Contohnya apa? Braji. Pentol. Hah? Pentol kaya nek sing kasar. Oh iya, Ya. Graji, parut. parut. Heeh, Pasrah. Pasrah, heeh. Bocah. Yo. Iya. Sopo? Sing nuansane rada semangat dan menggugah para Audien semangat. para sing Menggugah padha. semangat. Nah, apa ya? Sorak-sorak Es. sing dine. Kuwi kan yo menggugah semangat. Oh, saiki Agustus, Mas. Iya no, piye to bocah iki? Hari ini kita akan memperingati sebentar lagi ya toh. Piye lagune sing bisane? Kayak Kelo kae. Halo kae genderane kumabut ngawe-ngawe abang kuning. Abang putih, abang kuning. Abang putih sing duwe warna iku lambang sejatine. Nagara kita wis merdeka adat dasar Pancasila. Dumadi kalane tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945. rambate rata ayu. Halapes kota baris, Rambate rata ayu. halapes kota baris, buka bareng maju, nutupi kata rahayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku, Merdeka, merdeka, merdeka. bersama merdeka. Ayo, ayo, Yo, ayo, kabeh, kabeh, kabeh.
Rambat rata ayu. Pelopes kontrol baris. Rambat rata ayu. Pelopes kontrol baris. Sumatera bareng maju. Menggawe kontra ayu. Merdeka, merdeka, merdeka. Bumi kelahiranku. Merdeka, merdeka, merdeka. Bersatu merdeka, merdeka. Ambune pusing kok. Bar tangge pipis kono Ndak mau. sudah merdeka iki. Merdeka. Merdeka. Lagu iki sejarah no. Sing nyiptakne sapa sampeyan pirsa? Kinarto Sabdo. Kudu. Sejatine lagu iki sing nyiptakne Bung Karno dibantu aransemen musiknya oleh Mbah Narto Sabdo. Dadi lagu iki luar biasa. Luar biasa. Iya, sejarahnya ngono kuwi. Ya? Ya. Saiki nyanyi lagune apa? Merdeka. Apa kadang nyanyi? Gak. Sembarang ngono. Apa? Iki ana 1001. Wis sembarang pujaning apa-apa kono manut. Nggih, yes. Mesti ana wektu iki demek-demek. Apa untuk demek? Demek miku kok. Oh, mik to. Kok kene kok demek? Salahnya salah. Ya lagune. Ya. Ceritane dudu ta. Tak kira ya kuwi. Kalingan biyen ya de lagune iki terus ning yo kon ndi oleh kaya ya nak ya. Alhamdulillah. Tapi ki mau kurang banter, Mas. Sing kurang banter apa nih? Menurutku ini tadi speed kecepatannya itu kurang. Jek kurang. Kurang. Kira-kira sing sepite banter apa sing arep matur ke? Apa ya? Ayo. Wis ke mau. Wis kok. Wes, wis. Kurang. Gak berbobot. Ya ampun, jane opo to? Yo, kan anak sing ngersake lagi. Sebentar. Nggih. Sinam nyamat. Aduh, ulap, Mas. Kok ulap? Nyapa to? Hati bersinar, Mas. Walah hati bersinar yo. Kuwi yo warga lho, Nak. Nggih, napa, Mas? Lah, kok mesti ngiler barang. Mekarlah niken Salindri dari Rayon Jambon. Oh, nggih, siap, dulur. Sampean kan yo kuwi anggota Saudara. saudara. Ning Piye? ndi lagune iki ya? Lah piye to, Nok? Sampean ki warga lho kok. Ngene. Warga Indonesia aku wis ndek KTP. Alhamdulillah ye. Sing ulang tahunmu nanggap demit ke to? Termasuk sampean gendruwone. Lah iya. Wong ulang tahun Vampire nanggap kuwi. demit. Iya. Wes sembarang apa sing baturke kene? Oplosan. Oplosan? Heeh. Oke. Speed Speednya kecepatannya itu 350, Pak. Iki campur sari apa motor JP itu jane? Wes gak ngurus. Oke. Papat. Tak apa. Sing semangat. Aja terus mentang-mentang sampean ki wis tuwek terus sampean gak duwe daya, Papat. Masa tuwek ta apa to? Tunjukkan pesonamu, Papat. Wis ora duwe pesona belas kok. Lah wis masa tuwek no? Kuwek. Lah kok ora dipancodot? Bareng iki lek dikrikiti. Yo. Ayo Pak Kamret, semangat Pak Kamret. Oplosan. Sabar dulu ya Mas ya. Kurang banter cacah iki kurang semangat gerakannya Sing loh, cepet, tidak sing ada. Gregetnya ya. Pokoknya nyebrang sama setruk. Kita ini bulan Agustus harus punya greget, ngerti gak? Ya. Ya. Oplosan. Oplosan nih yang pertama nih. Apa ora emang? Wis ngerti. Loh, iya tadi. Aku cuma warai. Bene, piye? Boh. Tapi lah Mas. Wis ngerti. Masa mbok tabu ya guys. Enggak gue cek-cek tok. Ya. Nak, Ya, iki cepet wae. ya. Iki karo Mbak Sindene sama istirahat sik ya. Kenapa? Terus nih sampean. Enggak, ini waktunya apa? Maksudnya kamu mau kenapa? Ini lo tadi dari posko tadi minta cinta dan air mata. Oh, cinta dan air mata. kalau Oh iya. kamu, Mbak Afi? Mbak Maning bisa, Mbak? Mbak Maning bisa? Belum. Cinta dan air mata. Batra cinta beredar sang bulan. Bumi. Lah ya bulan sandinge bumi. Beredar sang bumi. Yo sapa Batra cinta? Ngenyak ayo. Mbak Afi bisa? Iso cinta dan air mata iso Mbak Afi. Nah, aku lek perkara ngono ya kecil, Mas. Iso? Mas, gak iso. Ya, Mbak ini kan alah-alah. Taman lagi sudah atau lagi? Wis ya, Mas. Sampai bare wis ya. Iya, iya. Ayo sini. Ayo. Lelah aku. Kok nggak boleh kita sini. Semangat dong. Semangat. Semangat. Sing nontonnya lemes. Loh,
Sing nonton asline semangat mergo dhewe. Menyaksikan. Iki lho mergo kena lighting-e Mayangkara iki dadi awake dhewe ulap penonton iki kena sentrongan merem ngene lho. Yo berarti ra ndelok to Kuwi Mas. lho ora kena ulape lighting-e Mayangkara. Ora. Saking jose electing. Saking apike lighting-e Mayangkara apa lho ku lho kedep-kedep kok sampe merem melek. Lilipen lah Mas, lilipen lah. Bareng saya. Ya, iki lagunya apa? Mekarna? Makanlah ya mbak. Ya. Nah, Berarti. Mekarna ya. Tidak lupa diaturkan kepada Bapak TNI Polri dong Ya. lumpuk. Nah, Oh nggih. disapa dulu tanah Nggih, sugeng dalu Pak TNI. Pak TNI gitu. Iya. Selamat malam Pak Keamanan TNI Polri. Keamanan TNI Polri. Ngapunten Pak, dereng kula obati dadi rada lemes ngapunten. Ya. Semangat dong sayang, semangat ya. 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 Ambumu minyak kayu putih ta nak sakit. Itu aku. Siapa? Siapa sih nggak minum kayu putih? Jeng nom-nom blonyan Sopo minyak kayu memang? putih. Kok gigi aku. Kayaknya Mas Bambang. Oh iya, jangan nyengak aneh. Aku minyak anu. Bin dulu paling bin dulu. Duduk ta. Jeng nom mosok jumbo. Dia langsung Ya. Lagunya jadi Ya. Hah? apa lah? Makanlah saiki. Sembarang manut. Gak tiga engko terakhir. Oh, tiga terakhir ya. Oke. Buat agongnya. Dari Posko Sejahtera Mekarlah tinggi penutup ya. Oke, gue jogetnya ben iso. Oke. Oke. Oke, yes. Rayon apa mau? Rayon anu ndi mau? Rayon Jambon. Jambon. Nah, iki lah. Rayon ijo. Dari Rayon Jambon. Rayon pink. Ya. Iki Apa Nak? ini? Tecu. Alah, Apa neh to? Apa? ya wis kuwi. Nah, piye ta? Manute, Oh, Dek, manute karo Kevin. Niken Salindri. Oke. Apakah mau jadi pacar kamu? Oh, Dek, Bambang Balong. Dek. Oh ya, kok Dek? Lo kok Dek, Mas? Oh, Mas Bambang Balong membuat diriku tergila-gila. Apa rupaku kayak linet ngono. Lah kan seharusnya tergila-gila kan Mergo berhubung gurine O. kan tadi tergila-gila. Entong. Bambang Balomo gila nih sekali. Bambang Balomo. Gila nih sekali. Rupane Bambang Balomo. rupane kaya linet sekali. Bambang Balomo. Ganteng sekali. Alah. Anak dukun sakti. Bukan bayi. Yo. Mana? Iki lho, jenenge dike lagu malah joget-joget lho. Lah ya seneng kok, Dek. Oh iya. Seneng kok banget. Senengnya diabadikan di lagu. Kurang 2 lagu. Jenenge lagi. Lho kok iso lagi ta? Maning. Ya. Ya maning. Ya. Ning marning. Kurang 2 nanti yang satu Mekarlah buat penutup. Ning maning Bang Cempaka. Teng. Alah. Nah, penutupan. Lho urung kurang 2. Urung toh. Ini mumpung kurang 2, bagaimana kalau Berarti kurang 2 ya toh. Sing satu kan mau di-request karo Posko Sejahtera. Nyapone. ada yang menyelimpit? Apa sing Ngono ya nyelempit? jod diomong nih. Nyapa? Ya. Gak mumpung Mbak. Iki kurang 2 sing satu wis engko dingge penutup berarti kurang sitok. Sing kudu kan. Bagaimana kalau semua para penonton berdiri semua? Iya, terus? coba dong Mas, Oh, gitu. aturkan dong. Kok sing YouTuber aketano. Tidak apa-apa kan ini kurang 2 lagu. Oke. Iya. Nuwun sewu kagem Bapak Ibu warga masyarakat Rejo Mulya menika nduk kan ngersakne jenengan. Kan kurang 2 lagu, jadi pesisan berdiri, sisa nanti kalau udah lagu terakhir kan sisan pulang. Biar nanti ndak umpel-umpelan waktu pulang. Iya. Nuwun sewu. Mireng Iya. piyambak nggih wau nggih. Nyuwun pangapunten Kang Atta. Iya. Nanti biar yang ada di belakang juga bisa maju ke depan. Iya. Mengke sing anake turu digugah mau dicengkiwing mau. Ya ora. Cuci kok ya ora. Ora. Iya. Berdiri kita joget bareng. Kita joget bareng-bareng. Iya, ngomong 2 lagu iya. Iya, lagunya apa, Ceng? Iya. Lagunya apa? Kusuma Wijaya. Wes ndang paring ngono dek ora apa enak ya. Ngapunten nggih Bapak Ibu, nggih ngapunten Kang Kanda. Nggih, ngapunten. Apa ya geriges? Kurang manis
Udan krimis rawe suwe. Beda lagu ya. Apa ndang lagune? Griges? Kencing manis. Ngomong aja Kurang ngadeg. manis sampai Ngomong aja ngadeg, gula. cepet. Apa lagune? Sing dikerak. Griges ya? Aja. Apa? Ada Rihanna. Oke, Rihanna, yuk. Lari kok ayo temenan kulitnya kuning Oh ya, bangsat. oh ya.